Janaka ugi bebasan banting raga meres kringet. Sasampunipun dados negari rayi paduka kekalih boten kepengin dados Nalendra namung dipun pisungsungaken kadang pambayunipun ingkang dipun tresnani. Nanging sabab menapa ing rayi badhe pinulunging para Jawata teka paduka lenggan sila tumpang wonten ing sanggar pelanggatan lajeng wonten pundi raos kamanungsanipun Nalendra ing Amarta Prabu Darma Kusuma jelek dadi buta sang putra dewa. Drupadi nyata kowe putri mantasaning para wong wadon. Putri Pancala ingkang kawawa ndudul marang kamurkaning Puntadewa. Bener kowe Cahayu. Aku ratu ingkang memek ora weruh marang lelabuhaning para kadang. Teka dulurku papat diboyong marang kayuwangan aku kok ora duwe rasa mbelani aku menungso sing piye. Yen aku wis kaya ngene sapa sing bakal wani mepalangi karo Nalendra Ngamarta. Dewa ora mbalekake adikku papat wohe latar. Sungsang bawana balik. Kayangan Suralaya mbuh dadine aku ora weruh. Aku iki bojo sing piye? Teko aku wong lanang kok ora ngurusi karo wong wedok. Nek wis nesu kok njur lali. Jaluk ngapura ya Cahayu. Mboten dados menapa. Sariya ning wadukku sing kepenak. Aku tak munggah ning kayangan ora balekke adikku papat. Oh, sungsang bawana balik kayangan. Oh. Waduh. Pun kula mboten sah melu mawon. Nesu. Woe lata. Bejo tibana ing karpet. Mula ora ngrasake lara endi dewane lekane aku.